Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasulan. Rabbi zidni ilman warzuqni fahman. Amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Surat Ghafir ayat 36. Wa qala fir'aunu ya hamanu bani li sarhal la'alli ablughul asbab. Wa qala fir'aunu ya hamanu bani li sarhal la'alli ablughul asbab as-samawati fa'attali'u ila ilahi Musa wa inni la'adunnuhu kadiban. As-samawati fa'attali'u ila ilahi Musa wa inni la'adunnuhu kadiban. Wa kadzalika zuyyina li fir'auna su'u amalihi wa satta anis sabil. Wa kadzalika zuyyina li fir'auna su'u amalihi wa satta anis sabil. Wa ma kaitu fir'auna illa fi tabab. Wa ma kaitu fir'auna illa fi tabab. Wa qala alladhi amana ya qaumi ittabi'uni ahdikum sabilar rasyad. Wa qala alladhi amana ya qaumi ittabi'uni ahdikum sabilar
minhuma nasina wa alimna minhuma jaina wa razukna tilawatahu ana al-laili wa ana an-nahar wa jalana hujjata ya rabbal alamin. A'udzu billahi samil alim minasyaitonir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsihi. Wa qala lan Salam Fir'aun Wa qala nuja sapa ya Haman hi Haman ibni banguno siroli abnili banguno siroli kanggo ingsun sarhan ing bangunan la ali menomno ingsun iku ablughul asbab ablughu tutu ingsun asbab ing pira-pira lawang asbab samawati pira-pira lawange pira-pira langit fa'at tali'u mongko nginceng ingsun tolak iku dari yang tertutup. Nah itu jenenge tolak. Mulane kalimate tolak badru alaina saniyatil wada tolak meledak metu ataliu mongko ningali sun ila ilai Musa maring sesembahane Musa wa inilah seri kula dulu yakti nyono sampai sedu ing Musa iku kadiban goro jadi waktu sapa Nabi Musa dakwah nang gone hadapane Firaun ditakoni wa rabbul alamin apa sih pangeran rabbul alamin iku Rabbi wa rabbukum wa rabbi abaikumul awalin ya pangeranku ya pangeran sira kabeh ya pangeran bapak-bapak mbiyen lah dinti Nabi Musa menunjuk ke atas di tempat yang sangat tinggi. Lah dianggap bahwa sesembahan ini kaya awake dulu. Akhirnya Firaun perintah nang Haman, Haman, segala bangunan aku tak nginguk sesembahan Musa. Wa inilah adenu kadiba tak delok Musa goro asline. Roh sampean bangunan itu apa? Pira? Granit. Pasir. Pasir kan ada digawe-gawe kapur. Mana dalilnya? Wis tahun dia milih pirang ta durung. Teko apa bahane? Apa semen campur kerikil campur semen gresik. Semen pasir. Semen mesin. Asale ku teko apa? Bukan surat Al-Qasas ayat 38.
Ana juga terjemahan ta? Kak, oh canggih nih zaman kagak terjemahan iki. Ketemu. Ayat 38. Waqala Fir'aun ya malak walimtum malakum min ilahin ghairi fauqidli ya man alatin faj'ali sarkan lali attali'u ila ilahi Musa wa inni la'adunuhu minal iki lebih lengkap. Perang ngocahi pompa para penggede aku ya gak delok gak ono pangeran saliyane aku. Haman Fauqin li yaman alatin obono kanggo aku alatin apa tin? Lemah diobong dadi woto. Dadi bahane teka woto duduk kapur. Di mana? Bacali sarkan lali atali lai Musa. Dadekna bangsa dukur. Aku tak nginguk sesembahane Musa. Wa inilah adunu minal kadibin. Tak delok Musa iki wong sing goro. Apa ngene iki wis canggih? Tenggelam. Gaya bangunan piramid ngono iku wis canggih. Zaman iku. Padahal wong Jawa luwih canggih. Sampeyan tamu nang Borobudur? Nggih. Kapan? Pingin kelas iki ten kelas SD. Apa Fir'aun iku teko botos. Wong Jawa iku teko matu. Disusun. Siku, presisi. Sampeyan tau nang Candi Tegawangi? Candi Tegawangi. Kepare ono. Kediri. Candi Tegawangi itu ada bagian yang belum selesai. Jadi rupa bangunan wis ana frame durung diukir. Dadi sik rata gitu. Wis. Berarti canggihan wong Jawa. Lah, ini ada penemuan terbaru. Ternyata di Pulau Jawa itu ada piramid yang lebih tua daripada piramid Mesir. Lah itu dalam posisi tenggelam, jadi rupa gunung padahal itu piramid. Jadi aslinya orang Jawa itu wis canggih maju. Salah satu contoh ya, di Candi Tegawangi itu ada watu gitu, kotak, dukure sekitar 50 cm. Lah di kiri itu ada moncol, watu. Kini ki kotak ini ki ada banyune. Lah iki banyune pilih mrene kuman. Lha iku ana bolongan iku sak sada, terus sada. Nggih. Apa? Iki tusuk gigi. Nggih. Lah iki lek bolong gawe apa? Lho, nggih. Hendrak. Berarti kan lho hasil ukiran iku alus ngono. Kayak digredo kurang halus pokoknya. Berarti wong Jawa lebih canggih ini kan Fir'aun. Jawa kunci. Lah sini ku lu halus. Kuncinya dari Jawa. Candi Borobudur itu berapa tahun itu? Berapa abad? Lho ngono iku ya ana saluran aire.
Jadi gak sampai apa cara nyalurno banyu udan iku liwat ndi ku ana saluran. Luar biasa. Jadi asline wong Jawa iku luwih canggih. Di mau fa'ataliu ila ilahi Musa wa inilah adunu kadiban. Jadi Fir'aun itu gak ngakoni bahwa anak pangeran selain dirinya. Mulai dari surat apa? Ana rabbukumul a'la. Surat apa? Saya surah Al-A'la ini pertama ini. Sabdikis marabikal a'la, itu surat Al-A'la. Lane mana rabbukumul a'la surat? Papa 5.000. Bisa. An-Nazi'at. An-Nazi'at. Jadi ngaku pangeran sing dhuwur. Padahal ada apa? Allah. Rabbukum wa rabbu abaikumul awalin. Pangeranmu ya pangerane wong sing biyen-biyen. Lah nek Firaun iku ngaku pangeran, lah pangerane sing biyen sapa? Aku ora sing Marian. Gak masuk. Surat As-Sa'ra. Qala Fir'aun wa ma rabbul alamin. Qala rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma in kuntum muqinin. Qala liman qala ala tastami'un. Qala rabbukum wa rabbu abaikumul awwalin. Qala inna rasulakumul ladzi ursila ilaikum lama jenun. Ketemu. Surat As-Sa'ra ayat 22. Jadi Fir'aun ngucap apa sih pangerane Rabbul Alamin iku? Dijawab karo Musa, Rabbus samawati wal pangerane langit bumi, wa ma bainahuma antara langit bumi. Qala rabbukum wa rabbu abaikumul awwalin. Pangeranmu ya pangerane bapak-bapak sira kabeh. Rabbul masyriqi wal maghrib wa ma bainahuma in kuntum taqilun. Jadi ke pangeran konsep yang diterangkan oleh Nabi Musa kepada Fir'aun. Nah, Fir'aun ngaku awake ku pangeran lho. Dadi nantang ya wis gawe bangun dhuwur. Tangi kok pangerane Nabi Musa. Awale perlu perang pisan. Nantang pangeran. Terus wa kadzalika lan kaya mengkono iku Zuyina dipaes-paesi li Fir'aun maring Fir'aun su'u amali ele amali Fir'aun wasadalan nyegah sapa anis sabil saking dalan. Dadi Fir'aun menghalang-halangi wong liya sing kepingin beriman. Mulane nalikane sapa tukang sihir iku ruh. Nek sing digawa Musa iki duduk sihir langsung menyatakan ya apa? Ya apa? Amantu bi Rabbi Musa wa Harun. Aku iman kelawan pangerane Musa lan Harun. Sebab sing digawa Musa iki duduk sihir iki.
Koro lah tukang sihir kan tahu. Lebih tahu tentang sihir. Nah ini duduk sihir ini. Gak mungkin ini sihir. Berarti ya tekebal pangeran. Jadi begitu tahu bahwa ini kebenaran, langsung menyatakan diri iman kepada Tuhannya Musa wa Harun. Lah Fir'aun ngamuk rumasa ditinggal kan. Amantum lau qablan adana lakum. Kon iman karo Musa sadurunge tak idini. Wong iman kok njaluk izin dhisik. Ae padha sampean zamane Covid biyen. Ele buka. Kau lah Jumatan. Nah. Awang ibadah kok dipaksa dikon kono. Madhabe apa? Madhabe WHO. Kau oleh salaman, perintah kau salaman kok. Kau oleh kau silaturahmi kau malah kau oleh. Ngono ki mau manut ta ya. Nurut ta karo madhabe WHO. Pak kakak selesai itu padahal pelecehan terhadap agama. Ayo wis ana aturane dhewe kok diatur karo aturane menungso. Ngono ya manut ae ya gelem ae. Di mana? Wa ma kaitu Fir'aun lan ora ana apa reka dayane Fir'aun illa kajaba fitababin ing dalam rugi. Dadi rugi bangun entek pira iku? Nek cara dhuwit saiki entek pirang triliun. Waktu situ lu bawa gede watune iku sak gedhu. Iku cara gerakno wong pirang ewu. Mengerahkan untuk membangun kanggo kepingin delok pangerane Musa. Wa ma kaitu Fir'auna illa fi tabab. Dadi reka dari Fir'aun dalam kerugian. Jalantakan. Dadi asline ngono luwih canggihan wong Ndek gunung apa kok lali aku. Jadi ku aslinya apa piramid dan apa jenengku dites karbon usianya ternyata ribuan tahun lebih awal daripada piramid Jawa Barat. Sekian kaji kita, semoga memberikan kefahaman pada kita, amin. Allahumma faqina fiddin, Allahumma faqina fiddin, faqina fiddin. Doa sehari-hari. Orang tua. Sayyidul istighfar. Minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala Muhammad wa alihi washabihi ajmain. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana dzunubana wa israfana fi amrina sabbit aqdamana wansurna 'alal qaumil kafirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladziina sabaquna bil iman wa taj'al fi qulubina ghillatan amanu rabbana innaka ghafurur rahim. Rabbana ighfir lil muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat ahya'i minhum wal amwat.
Rabbana afriq lana sabra sabta qatamana wansurna ala qaumil kafirin. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hajj lana min amrina rasyada. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kafaratul majlis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.